siang para pemirsa, bebarengan kalian Kulo Rangga Saputra, Kiaran Pawarta di menika badhe nyarengi kegiatan ingkang rame sangat wonten ing SMA Negeri 2 Kebumen. Inggih punika Semanda Fanran. Kegiatan Fanran menika dipun rawuhi dening warga Semanda saha ugi peserta saking Jawi Semanda. Kegiatan Semanda Fanran punika lumampah kanthi meriah sangat. SMA Negeri Kali Kebumen nganakake acara Semanda Fanran kanggo meriahke acara HUT Semanda kaping 36. Acara Fanran iki dimeriahke dening warga Semanda uga saking Jawi Semanda. Acara Fanran iki terlaksana kanthi meriah sanget amargi enten flashmob senam Semanda lan hiburan saking artis Kebumen yaiku Afrida Chan. Acara Fanran iki uga kanggo penutup HUT Semanda kaping 36. Door prize uga dibagi-bagi maring siswa. Saniki sampun enten rekan kula Mas Aufa teng lapangan utama Semanda ingkang sampun kalih peserta Fanran. Badhe nakokake pesan lan kesan tentang Semanda Fanran iki. Kulo sampun kalih salah sawijining peserta Semanda Fanran. Niki kulo kalih Mas sinten niki? Mas Dani. Nggih Mas Dani, untuk nggo Semanda Fanran kesane napa nggih? Kesannya apa ya namanya? Sampun rame banget saniki dan meriah. Nggih. Nek kagem pesan nggih Semanda Fanran ke depane napa? Kesan kedepannya tambah rame pesertanya, terus bisa nyampe 2000 peserta. Nggih, matur nuwun Mas atas waktunipun. Pengaturan pawarta ingdenan menika mugi pawarta punika saged maringi kabar lan piwulang kang migunani tumrap kita sedaya. Matur nuwun sampun nyimak pawarta menika kanthi sesama. Kula Rangga Saputra nyuwun pamit mugi rahayu wilujeng lan kebegjan tansah ngajari panjenengan sedaya. Sugeng enjing.